warahmatullahi wabarakatuh. Kula le memberi salam pasti Pak Mudin Kastaun. Salam sejahtera bagi Gunat. Kula badhe kengken ngidung kira-kira 3 jam. Mreteli lambengku. Waduh. Olang jangan omberjo to pamotan gabungan ludruk armada tugasku bagian hiburan. Aku diundang hatiku girang menikene gawe nyaur utang. Aku gak boleh sing noage sak pirang-pirang. Sampai bingung aku. Kayu Banten geracek aku gandeng utangku sak wajar. Supaya to belai cidak nona kang padha nyuwun barek Gusti Kang Maha Kuwasa supaya desane aman gak ono apa pancen ngeneki keamanan perlu ditingkatno supaya tentrem uripe mula padha ngerti barek kewajibane dhewe kudu tanggung jawab tugas dhewe. Mula sing penting bangun desane mula kanggo makmurno uripe kewar hakya mula sing penting kita tetap bersatu memperat persatuan dan kesatuan iku paling perlu muga-muga muncul ide
ide baru perlu desane yo cek tambah maju nek kita rukun dulur agawe santoso tapi nek kita cerah agawe bobrah kita kabeh ayo sing tetep waspada mula aja gampang ya dipecah belah nek ana persoalan aja kesusu emosi digoleki solusine liwat negosiasi adu fisik ayo dihindari segala persoalan diselesaikan secara damai kita kabeh ancak nek duwe kekarepan mula aja kesusu menehi keputusan ayo padha musyawarah diliputi rasa kekeluargaan lek kabeh padha mupakat baru kita laksanakan sek nom putih cak kanca lotro nok daerah Malang aku saiki seniman cak cuma kanggo sampingan kula pun kerja dinas gajiane bulanan selain awak kula dadi juru kunci kuburan aku tahu yo jatuh cinta kawitane berpandangan mata suwe-suwe ada rasa guyang-guyu kaya wong gak kenal wong ceweke ngajak kenalan tak dudukno jenengku yo David Beckham keing guyu aku perasaan mosok David Beckham jare kaya karangan aku ngono peranaan kondo arek edo yo gak percaya ngerti jenengku yo Kartolo jare aku iki anake kula sawa dhek gelem ajak pacaran terus jaluk sepeda motor anyar tak sanggup bisa lak duwe aku gampang kula ni kepala tapi yo bangun